lan panjenengan sedaya dipun takdiraken kalian Allah saged kempal wonten punika majelis satu dalam rangka thalabul ilmi untuk jihad merangi kebodohan. Kedua, ungkapan rasa syukur terhadap pendahulu kita yang telah membuka pintu, membuka keran perjuangan umat Islam di desa unggahan, yaitu yang disebut dengan Khaul. Panjenenganipun Romo Kyai Hasan Ahmad. Sebagai ungkapan rasa syukur kita kepada beliau, sebagai birrun kita, berbuat baik kita terhadap beliau, dengan harapan satu, beliau betul-betul mendapatkan tempat yang lebih baik daripada tempat di dunia, diangkat derajatnya oleh Allah dengan istighfarnya para santrinya, diampuni segala dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala, mendapatkan keluarga yang lebih baik daripada keluarga di dunia, dimandikan dengan salju sehingga bersih dari segala kesalahan. Amin Allahumma amin. Hadirin hadirat ingkang kawula hormati, sesuai dengan permintaan panitia atau mukadimah tadi, dalam pengajian ini untuk menyinggung, untuk berbicara masalah haul. Yang jelas sinten mawon sing sregep ngadakno haul, maka anaknya akan soleh, anaknya akan manut kepada orang tua. Di wong niku lek sregep kirim donga, sregep ndongaaken dhateng tiyang sepah, sregep ndongaaken dhateng guru, mongko anak iki akan manut dhateng wong tuwa, ora dadi bocah sing mursal. Mulane para kiai-kiai niku biasa anake manut-manut, mergo beliau selalu haul setiap waktu, selalu ndongaaken dhateng para aulia, para syuhada, setiap waktu mendoakan kepada orang tuanya. Mungkin panjenengan anget duopo ada dasar hadisnya mengatakan orang yang sregep haul, orang yang sregep mendoakan kepada orang tua, mendoakan kepada guru, ini anaknya, santrinya akan manut-manut. Jelas ada dengan cara implisit, walaupun tidak dengan cara eksplisit tapi implisit. Implisit niku dalil tersurat. Kanjeng Nabi mengatakan birru walidakum tabirrukum abnaukum. Birru walidakum, berbuat baiklah kepada orang tua-tuamu. Birru walidakum, berbuat baiklah kepada orang tuamu. Kalau kita mau berbuat baik, dawuhe Kanjeng Nabi, tabirrukum abnaukum, otomatis anak-anak turunmu akan selalu berbuat baik kepada kamu. Makanya kalau ada anak nakal terhadap orang tua, ini kita jangan dulu menyalahkan anak dulu. Barangkali orang tua sering punya salah atau berani kepada orang tuanya. Nah, haul ini termasuk bagian daripada berbuat baik kepada orang tua, mengucapkan rasa
syukur terima kasih kepada orang tua. Rasulullah SAW pernah didatangi oleh seorang laki-laki, rajulun min Bani Salimah. Beliau matur, ya Rasulullah, inna abawayya qad mata. Ayah dan ibuku telah wafat. Hal baqiya lana syai'un abirru bihi min ba'di mautihima. Masihkah ada kesempatan kami untuk mengungkapkan rasa terima kasih, untuk mengungkapkan birrun, berbuat baik kepada beliau setelahnya beliau wafat? Kanjeng Nabi jawab, na'am bisalah sati asya'a. Orang yang ingin berbuat baik, mengungkapkan rasa terima kasih kepada orang yang sudah meninggal, itu bisa dilakukan dengan 3 hal. Salah satu dari 3 hal atau ketiga-tiganya. Bisalah sati asya'a. Pertama, ad-du'a ulakuma wal istighfaru lakuma. Mendoakan kepada beliau, mintakan maaf kepada beliau. Tadi kita sudah mendoakan mungkin dengan bacaan tahlil, istighfar, sholawat, hauqolah. Ini bagian daripada berbuat baik, daripada ungkapan rasa syukur kita kepada beliau. Ad-du'a lakuma wal istighfar lakuma. Dalam hadis Sahih Bukhari diaturaken, yurfa'u darajatul abdi yaumal qiyamah. Ada seorang hamba yang derajatnya diangkat oleh Allah di hari kiamat dengan tanpa mengetahui apa penyebabnya. Akhirnya matur dari kepada Allah, bi aisya'in niltu hadhi darajah ya Rabb. Saya mendapatkan derajat yang unggul semacam ini disebabkan apa wahai Allah? Kata Allah dawuh bistighfari waladik, karena dengan istighfarnya anakmu. Ini harapan kita gitu. Kedua, wa infadhu ahdihima. Kita meneruskan cita-citanya beliau, meneruskan wasiatnya beliau, meneruskan programnya beliau. Ini bagian daripada birrul walidain. Maka di samping kita mendoakan, di samping kita baca istighfar untuk beliau, di samping kita kirim sedekah kepada beliau, kita perlu melestarikan, kita perlu menjaga, kita perlu meneruskan cita-cita beliau, yaitu menyebarkan agama Islam, memperjuangkan agama Islam lillahi kalimatillah dengan mengikuti aqidah ahli sunnah wal jamaah. Ini kedua. Dari kedua ini jangan sampai kita punya anak, atau jangan sampai kita menjadi anak menggagalkan cita-cita orang tua yang baik. Di antaranya orang tua sudah mewakafkan tanah, baik kepada masjid atau madrasah, walaupun secara formal mungkin belum dianggap sah karena belum disertifikatkan pada pemerintah, tapi dia dalam agama sudah dianggap sah. Jangan sampai anak
merusak, mencabut wakaf dari orang tua tersebut. Ini termasuk aqun lil walidain. Orang yang berani kepada orang tua niki yu'ajjalul azab. Azab ini dipun gigi karo pangeran nang dunya niku pun ketok. Makane infal ahdihima. Nomor 3 wasilaturrahim wa ikramu asdiqaihima wasilaturrahim allati la tusallu ila bihima. Kita mulyakno, menghormati kawan akrabnya, keluarganya orang tua dua, dan silaturahim kepada orang-orang yang rahim kita hubungan dengan beliau. Mungkin panjenengan teko iki kan hadis urusannya anak dengan orang tua. Orang tua terhadap anak atau dzurriyyah itu ada dua. Ada dzurriyyah bin nasab, ada dzurriyyah bis sabab. Dzurriyyah bin nasab sudah jelas karena memang keturunan darah. Kalau bis sabab yaitu orang-orang yang mengikuti sama dengan akidahnya yang didhawuhkan Allah, walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna dzurriyyatihim dzurriyyatahum ay fil jannah. Walladzina amanu, orang-orang yang beriman, wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin, diikuti dzurriyyahnya sama imannya. Alhaqna bihim dzurriyyatahum, besok tak temokno di surga. Ay fil jannah wa ma alatnahum min amalihim min syai', tapi tidak ada satupun amalnya yang dikurangi. Kullu mri'in bima kasaba rohin, semua dipertaruhkan dengan amalnya. Bagaimana mungkin amalnya tidak ditemu, amalnya ini tidak dikurangi, tapi kok iso ketemu? Wonten akhir majalisus aniyah Imam Syekh Abduri dawuhaken, ketika sudah hari kiamat semua manusia dikumpulkan, farikun finnar wa farikun bil jannah, farikun bil jannah wa farikun bis sa'ir. Dan orang yang satu, golongan satu sudah masuk surga dan golongan satu masuk neraka. Nikum benjing setiap orang-orang yang masuk surga setiap hari Sabtu ini anak-anak saged sowan, saged ketemu kalih wong tuwa. Lane sepisaken fa'aqbala ba'dum ala ba'di yatasa alun saged jagongan. Sama-sama matur qalu inna kunna qablu musyrikin, kita dulu saling berbuat baik. Inna nad'uhu, kita saling mengajak, saling ngejak ibadah. Niki dikumpulaken dadi siji. Seakan-akan mosok yo ini sampai Gusti Allah dawuhaken kaya sampai akeh sing gak percaya kali niki
wa ma anta bi nikmati rabbika bikahinin wala majnun. Ini bukan ramalan, kahin itu ramalan, dan bukan omongane wong kenduk, ini nyoto. Ini nyoto akbala ba'dum ala ba'diyat asal itu setiap dino Sabat. Boleh setiap dino Ahad ganti wong tua ziarah dateng anak. Nek kumpul dari siji enggak bisa. Bahkan kali midodari mawon mboten wonten mboten saged kumpul. Midodari niku kalau dibutuhkan ada, kalau nggak dibutuhkan nggak enak. Les lah buah-buahnya dibutuhno enak, lek gak dibutuhno nggih mboten. Sing nemoni sing dadi siji niku namung hum wa azwajuhum fi dilalin alal araiki muttaqin karo bojo. Ora karo wong tuwa. Ini pun namun ketemu setiap Sabtu terus Ahad wong tua ziarah dateng anak. Kene setiap dina Senin para santri kaya kita kabeh nyantri mengikuti jejak Mbah Yai Hasan Ahmad. Niki Senin saged sowan dateng beliau. Lek kita padha-padha wattabathum dzurriyyatuhum biimani. Mungkin nek dina Selasa ganti guru niku ziarah dateng santri niku. Lho kok saged? Niku pun alamin pun alam siji, pun alam arwah, bukan alam insan. Bukan alam insan. Lek alam insan niku umpama di surga niku alamul insan kita wedi. Bagaimana enggak wedi? Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ardh. Wong siji niku surga niku kebune niku ombone arduhas samawati wal ardh. Sak ombone langit lan bumi. Rayu ora wedi. Tapi sanes alam insan. Mulane ya walaupun lebar bagaimanapun bisa kesana kemari bisa. Kados ini dalam alamul arwah panjenengan babu. Dalam alamul arwah panjenengan babu teng mriki tapi langsung iso ketemu teng Mekah. Iso ketemu karo Mbah, iso ketemu karo sinten mawon. Lho, niku alam pun benten, jangan disamakan dengan alam di dunia. Kalau di alam di dunia ya medeni nang surga niku. Yang jannatun ardhuha samawati wal ardh. Panjenengan jajal ora sah jannatun samawati wal ardhuha samawati wal ardh. Sak blitar ae dikongkon nggeni dhewe kira-kira gelem ora. Gak wani gitu ya. Lho tinggi. Nanti setiap dino Rebu niku para umat ziarah dateng para nabi ini piyambak-piyambak. Lan setiap Khamis para anbiya ziarah dateng para umat ini. Kapan dino Jumat semuanya sopan dateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala wujuhu yauma idzin nadhiratun li sa'ya radiyah. Di mana? Fi jannatin aliyah wonten surga. Ketika sowan dateng Allah taala dan merasakan nikmati sowan dateng Allah niku pun boten krasa nikmati surga. Nikmati surga sing enak niku mboten krasa krana kalah kali nikmati nazar dateng Allah. Iki sing didhawuhaken lilladzina ahsanul husna wa ziyadah.
wong sing gawe bagus niku akan dapat husna, dapat surga wa ziyadah, ada bonus iniku nadhroh ningali dhateng ngarsa dalem Allah. Tengriku oleh ningali dhateng Gusti Allah niku seperti halnya kadar ingate menungso nang Gusti Allah ketika di dunia. Lolan panjenengan sedina suami ingate berapa menit, berapa detik, yaitulah nanti gambaran wonten ing akhirat. Setiap Jumat saged sowan dhateng saudara Allah Subhanahu wa taala. Lane harapane dengan haul kula lan panjenengan saged kepanggih kalian panjenenganipun Mbah Yai Hasan Ahmad senajan toh ya gur al-haqna den temuaken ora terus dadi sin tak susulno ngoten to al-haqna bihim dzurriyyatahum ay fil jannah wa ma'alatnahum min amalihim min syai'un lumri'in bima kasabarohin. Bahkan tengriko tidak hanya tengriko ya tanaza'una fiya kasan lalakun fiya walatasim iso rebutan gelas ketenan gelas tengriko ya tanaza'una fiya kasan rebutan gelas, tapi senajan gelas lalakun fiya walatasim yang tidak ada negatif yang terjadi saka ngombe niku wae. Nang kene kan maring ngombe kudu nguyuh manisen dadi kencing manis, tengeri kok mboten nenten. Lho tengeri iki. Lah kemudian haul sing yang tua sing binasab sing kalebi sabab iku sing niku wau dawuhaken iki jelas Gusti Allah ndawuhaken senajan toh binasab kalau memang tidak sama dalam imannya tidak dianggap dzurriyah, tidak dianggap anak. Bagaimana tidak Nabi Nuh ketika melihat Kan'am niku sampun ndluru dijak melok bapake mboten purun sampai pun tenggelam kali Gusti Allah kali Nabi Nuh didhawuhi ya bunayyar kam ma'ana engkau nang kene wala takum minal kafir jo sampai kuwi melok golongane wong kafir ngono manut ngono ola sa'awi la jabal yasimuni minal ma tembah gunung wae. Walhasil setelah tergenam kemenanan bulet Nabi Nuh matur dhateng Gusti Allah. Wa nadanu rabbahu inna bani min ahli. Ya Allah, selamatkan anakku niku keluarga kula Gusti. Innahu min ahli. Wa inna wa'dakal haqq wa anta ahkamul hakimin. Ternyata Gusti Allah jawab innahu laisa min ahli, duduk keluarga Nuh. Padahal sudah jelas di putranya Nabi Nuh, tapi Gusti Allah ngarani innahu laisa min ahli wa innahu amalun ghairu salih. Berarti walataku malaisa laka bil ilmun kuwi ora usah melok-melok sesuatu yang kamu tidak ngerti Nuh. Lho dengerin. Nah niki nuduhaken bahwa dzurriyah niku wonten dzurriyah bin nasab, wonten dzurriyah bis sabab. Nah, haul niku juga dilakukan oleh Rasulullah dalam rangka untuk terima kasih mengungkapkan rasa cintanya beliau kepada Dewi Khadijah. Niku Kanjeng Nabi setiap tahun niku mbeleh wedhus dan merintahkan untuk dikirimaken dhateng asdikoknya kanca akrabe Dewi Khadijah. Niku setiap tahun. Sakjane kalau kita lihat bahwa haul itu adalah dengan tiga tadi, doa wa doa lakuma istighfar lakuma wa infadhu ahdihima
wasilaturahim wa ikramu asdiqaima wasilaturahim allati la tusallu ila bihima. Niki tidak hanya 1 tahun 1 kali, kapan saja bisa, siang, malam, bulan, apa saja bisa. Sedangkan di Indonesia dilakukan 1 tahun 1 kali niku untuk siasah, ngatur politik kula lan panjenengan supaya ngepenke untuk melaksanakan. Lek boten digawe 1 tahun 1 kali sakarepmu, wong niku dibebasno sakarepmu malah ora tandang. Idza taqal amru tasak wa idza tasa'adha doko. Sebagaimana yang telah dilakukan oleh para ulama-ulama kula lan panjenengan, siasat ngatur dhateng para santri untuk munajat. Setiap bar salat dijak zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah ping 100 biasa. Niku mboten enten dalil sing negasaken kawasranya waktu salat itu dudu zikir ping 100 mboten enten. Tapi zikir diperintahkan kapan saja. Sing akeh wal qurullaha katsiran faqatu qurullaha dzikran katsiran. Bahkan faiza qadaitum manasikakum fadhkurullaha kadzikrikum abaakum au asyadda dzikra. Lek kowe wis bar melaksanakan haji moko zikira nang Gusti Allah kaya dene zikirmu nang wong tuwamu, bahkan lebih au asyadda dzikra, lebih banget maneh. Nah, dikengken sing luwih au asyadda dzikra kaya dene ngeling marang wong tuwa ketika kula lan panjenengan niku enggak dilatih setiap setelahnya sholat. Wis sakarepmu insyaallah gak tau zikir. Tapi kula lan panjenengan saged nglaksanakaken zikir walaupun gak ngerti dalile, krana dituntun kalih para sesepuh kula lan panjenengan. Lebih baik nglakoni senajan gak aro dalile tapi mengikuti pada orang yang bisa kita percaya daripada gur dalil tok tapi ora tau nglakoni. Jadi ini penting. Lan tiang niku kok sampai dihauli iki nuduhaken tiang niku ahli zikir, ahli ibadah. Mboten enten tiyang sing mboten ahli ibadah terus dihauli, mboten enten. Bapak jenengan pirsani walaupun pangkat bisa rasa nuduh apa jangan tinggali wong sing pangkat-pangkat menika terus enek terus yang sing gak ahli ibadah terus ben tau ono hauli. Mboten enten. Kenapa? Syadailan dawaken tiyang niku lek pun mati Allah Ta'ala menampakkan, memperlihatkan 3 nikmat. Di kapan mati niki termasuk untuk mengabadikan 3 nikmat yang telah diberikan oleh Allah. Napa niku? Pertama, asyhadaka qabla min qabli ayyastasyidaka. Saderenge kula lan panjenengan niku zikir, saderenge kula lan panjenengan ibadah, saderenge kula lan panjenengan lakoni perintah, saderenge kula lan panjenengan ngaji, saderenge kula lan panjenengan sekolah, niki pun dikasih file kali Gusti Allah. Niki kenikmatan pertama. Pun dikasih kaset karo Gusti Allah. Kalau tidak karena kaset niku panjenengan ora iso ibadah.
keimanan kula lan panjenengan niku singet nggih pun di briefing kalian Allah taala, ditekokaken diahdun kali Allah taala dhateng kula lan panjenengan masih ada di dalam alamul arwah. Alam arwah ini ku alam yang masih belum ada jenggereng, belum wujud main, belum wujud barang sing kena di wasno atau kena dicekel. Tapi bisa diketahui oleh orang-orang yang punya basirah. Niki sampun wonten, sampun ketahui, sampun kelihatan. Wis dipasangi layar, wis dipasangi kaset, wis dipasangi file kali Gusti Allah ana ing alam arwah. Durung ora nangge waktu kandungan, mboten sadurunge ning kandungan pun wonten. Sehingga awake niki saged zikir, saged ibadah, saged salat, ana iso ngapal Quran, iso ngaji niki krana file yang telah diberikan oleh Allah taala wonten alamul arwah. Biar wis briefing alastu bi rabbikum qalu bala syahid. Nah, niki sing didhawuhaken oleh Kanjeng Nabi kullu mauludin yuladu al fitrah. Fitratun nas niku kabeh pun sadar, kabeh sampun di briefing alastu bi rabbikum. Wis kenal karo rububiyah. Cuma setelahnya nang dunia ini karo sapa sing disembah, tapi semua manusia sadar ada yang disembah, ada yang membuat, ada yang menjalankan sadar. Cuma ini siapa? Nah, itu yang dalam alam fitrah sudah tahu. Ashhadaka min qabli ayyastashhidaka. Bukti bahwa sebelum kita lahir itu sudah ada, sudah nampak dan sudah bisa diketahui di dalam alamul arwah niku. Yang sing saged mlebet dhateng alamul arwah bisa mengetahui, maka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku kirim salam datang Sidina Umar untuk disampaikan kepada Uwais Al-Qarani. Uwais Al-Qarani ini usaha sahabat tabi'in. Berarti waktu zaman Rasulullah Uwais Al-Qarani ini dereng lahir, dereng wonten. Tapi Kanjeng Nabi sampun ngertos lek sesuk niki enek Uwais Al-Qarani, wong sing alim pun kenal Kanjeng Nabi, mulane kirim salam. Termasuk bisa diketahui bahwa besok di akhir zaman ini wonten Imam Mahdi. Iku lho pun semerep kabeh. Kalau Kanjeng Nabi nyampaikan. Kula lan panjenengan ora roh kur didhawuhi karo Kanjeng Nabi saged masuk dalam alamul arwah. Ini Syekh Abi Hasan Asyadzili qaddasallahu sirrah niku ngipi. Ngipi niku ora enak sing bisa nyegah ngipi. Ngipi rumangsane beliau datang Masjid Baitul Maqdis. Semerep ketok Kanjeng Nabi jagongan kalih Nabi Musa, jagongan kalih Nabi Isa wonten Baitul Maqdis. Lah Kanjeng Nabi pernah mengatakan di dalam hadis ulama ummati ka anbiya Bani Israil. Ulama umatku niku kaya dene nabine Bani Israil. Nabi Musa niku waktu niku koyo ora trimo. Ya Muhammad, qad qulta ulama ummati ka anbiya'i Bani Israil. Ada orangnya itu, bisa kau buktikan itu. Bisa kata Nabi Muhammad.
Terus mana coba datangkan orangnya. Imam Al-Ghazali Muhammad Abi Al-Hamid Al-Ghazali didatangkan. Pada waktu niku dereng wonten Al-Ghazali. Dereng lagi apa mawon dereng rabi. Kanjeng Nabi pun semerep wong alim Imam Ghazali ini pun semerep. Lho niki dalam alam arwah pun ketok. Dalam alam arwah niku al-arwah jundun mujannada, kelompok-kelompok. Fa mata arafa italafa wis kenal. Kelet kumpul. Dan niki lek roy biyen niku kenal. Sakniki kumpul. Sing tukang ngaji nggih kumpul karo tukang ngaji, sing tukang togel ya kumpul karo tukang togel. Lu nggih sing seneng karo bal ya seneng kumpul karo sing tukang bal. Fa mata arafa italafa. Ya luluk. Lek mboten kenal, mboten kelompoki, niku nggih mboten saged italafa. Ngene lho. Dados pundi pamaktalafa tanakar. Lek niku beda, ya saling ingkar, saling moh. Mulane kok tukang togel kok jagongan karo kiai, ongkep. Mboten saged. Lha niki di dalam alam arwah. Mulane Kanjeng Nabi pun sebentar. Akhir ditekaken Imam Ghazali, lha iki Imam Ghazali terus sowan dateng Nabi Musa, menurut surat dijawab oleh Nabi Musa terus ditekoni oleh Nabi Musa. Masmu. Namamu siapa? Imam Ghazali matur. Ana Muhammad bin Abdul Hamid Al-Ghazali. Saya tanya kamu itu namanya siapa? Namamu itu siapa? Tetap dijawab ana Muhammad bin Abdul Hamid Al-Ghazali sampai 3 kali. Terus Nabi Musa bertanya, saya cuma tanya namamu saja kok kamu jawab buah-buahmu dan pakaimu kamu sebutkan ini bagaimana? Terus beliau matur dateng Rasulullah krana ta'atuban. Niki dijawab apa mboten apa krana ta'atuban mboten dijawab ya Rasul. Wis jawab. Ganti Nabi Musa apa Imam Ghazali matur dateng Nabi Musa la panjenengan ditangeti Gusti Allah wa ma tilka biyamini kaya Musa. Napa ndek tangan tengenmu iki Musa? Panjenengan jawab qala hiya asoya atawakkau alaiha wa ahussu biya ala ghanami wali fiha ma'aribu ukhra. Mestine panjenengan kan cukup jawab asoya iki tongkat kula mboten pun cukup lha kok sembarang sing gak ditekokno dijawab niki tongkat kula sing kula damel cecekelan lan kula damel giring wedhus lan kula damel nyeteng pelem lan masa munggalane wali biya ma'arifun ukhra niku kan wonten kok. Terus kalah Nabi Musa. Nabi Musa jawab aku momongi kaya ngono iku mergo ketemu karo pangeran niku angel supaya suwe lek ketemu karo pangeran tak dawakno. Kula nggih ngoten ketepake panjenengan wis dawa. Ngakoni Nabi Musa kekalahan. Akhirnya Nabi Muhammad tanglet dari Nabi Musa. Hal fi ulama ya hal fi ummatikum ulama misal Imam Ghazali. Apakah ada di antara umat ulama sing padha karo Imam Ghazali? Khairu maujud ka ada mafika ini. Lani ulama ummati ka ambiyai Bani Israil. Mahal syahidnya ternyata di sini Rasulullah sudah tahu akan ada makhluk sing jenenge Imam Ghazali walaupun belum nampak karena dalam sudah ada filenya, sudah ada kasetnya. Berarti kulonan panjenengan ahli zikir tali jamaah barang ngeten iki krono wis ana kaset tinggal nglakoni
Makanya Amr bin As ketika diputus matur dateng Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, kunna na'malu limastakbala minas sabab am lima madho kejabat bi al-qalam. Dalem niku ngamal zikir salat kabeh niki krana untuk mendapatkan perkara yang akan datang. Ya niku ben masuk surga napa krana jalanaken catetan sing wis kliwat kejabat bi al-qalam sing penane mangsine pun garing. Kanjeng Nabi dawuh bal lima madho kejabat bi al-qalam. Kuwi nglakoni ibadah kabeh niku semata-mata karena sudah ada tulisannya dan mangsine wis garing wis ora kena di busa. Nah, terus dari ini yang Allahumma yasha wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Ngeten. Ketika sudah dicatat kalian Allah Ta'ala niku sudah diketahui oleh Gusti Allah, terus kali Gusti Allah niku ditulis oleh Lauh Mahfuz. Lah tulisan sing di Lauh Mahfuz niki kena dibusek. Tapi sing akan dibusek yang dengan yang tidak Allah saja yang tahu, wa indahu ummul kitab. Ibaratnya gini kados dene Gusti Allah niku diumpamakaken muhandisah arsitektur. Arsitek niku melihat tanah kosong niku sudah kelihatan iki enek masjid. Iki dalan raya, iki go pasar, iki taman, pun ngertos. Ketika disuruh buat rumah sakit, begitu melihat tegalan itu wis ketok. Nanti UGD di sini. Nah, terus kamar mayat di situ, kapasan di sana, apotek di sana, mushola di sana, pun ngerti kabeh. Niki arsitek. Ini yang disebut dengan martabat wahidiyah. Lalu setelahnya tahu ini terus ditulis. Nah, makanya arsitek niku gambar setelahnya tahu. Wis masuk laku ya gambarannya gini. Ngeten. Beto kali kula gambar niku durung urus apa sing digambar. Mbok tadine apa? Gambar yang sudah ditulis oleh arsitek niki terus diberikan kepada mandor pemborong. Nah ini nanti akan ada ono sing dirubah, ono sing murah. Mungkin karena dananya atau dan sebagainya, niki nanti sing iki sing dirubah. Niki enek yang Allahumma yasha wa yuthbit. Tapi mana yang akan dirubah, mana yang tidak, Allah yang arsiteknya wis ngerti, betul. Iki sesuk sing dirubah ben gambare ngene ae tapi sesuk dilangi gitu. Niki wa indahu ummul kitab. Artine ibadah kula lan panjenengan, zikir kula lan panjenengan termasuk perjuanganipun Yai Hasan Ahmad ini hanya meligi min fadli rabbi, meligi rahmati Gusti Allah sing wis diparingno, wis dipasang ana azali. Ketika wonten alam lawah pun wonten. Nah, berarti sakniki niku tinggal nerusaken kaset mawon. Mengki gur corong niku ora nek kaset ora bakal muni. Ngoten. Ya cuma bagus dan gawe kan suara niku terserah corong niku delon. Wis. Setelahnya kedua, setelah dikasih nikmat yang semacam itu melalui dawai syatailah ashadaka, Allah telah memberikan penyaksian tentang ibadah kepada kamu qabla ayyustashadaka,
ya ayastashhadaka ayastashhadaka sebelum Allah menuntut kamu memperlihatkannya. Jadi Gusti Allah sadurunge merintahno panjenengan nyetel kaset niku wis ana kaset. Sebelum memerintahkan nyetel tip, saya taruh tip niku wis ana kaset. Karena lek ora nek kaset gak iso muni. Duh mana? Di akhirnya ada kasetnya mana muni. Berarti iso muni niki ya berkat fadlun minallah mergo dikai kaset. Berarti iso zikir niki nikmat yang kedua. Ketika zikir nikmat yang kedua niki man zakaroni fi malain zakartu fi malain a'la minhu fadhkuruni al-ghurkum. Kowe zikir maring ingsun maka ingsun akan zikir maring sira kabeh. Dibalas yang ketiga, Allah Ta'ala akan zikir kepada kamu semuanya yang ahli zikir dengan cara menjadikan manusia sebagai khalifatullah untuk berzikir menyebutkan kebaikannya beliau. Mulani wong sing ahli zikir karena sudah ada kaset, setelahnya ahli zikir diteruskan disebutkan kebaikannya oleh orang-orang setelahnya. Mulani coro Pemerinti saniki niku Sayyid Abdul Qadir Al-Jilani wis ora ini tapi selalu disebutkan. Imam Ghazali pun nenten selalu disebutkan. Kanjeng Nabi pun sedo selalu disebutkan. Lho kenapa? Gini janjine Gusti Allah sapa sing zikir karo ingsun bakal ingsun zikir nang dhek. Lah zikir Gusti Allah gini ku ndadekno para malaikat, ndadekno para manusa zikir dhateng Dia. Gitu. Makanya ketika orang alim niku mati, wong ahli zikir niku mati, sedo mongko ini mengabadikan zikirnya beliau, mengabadikan dek pun sedo tapi zikirnya diabadikan terus. Masya Allah, maknanya dikoli dan sebenarnya tidak bisa kita lupakan. Gak bisa kita lupakan. Lanang wali songo mbok ditutupo ya pangga ngerti. Dan itu gak bisa direkayasa. Gus Dur sedo wong sak Indonesia kabeh mau. Niku mboten saged direkayasa. Niku murni al-fadhkuruni al-kurkum. Masya Allah. Jadi kenikmatan yang kedua ketika awake zikir ini kali Gusti Allah dituturaken dhateng man indah. Dituturaken dhateng zat-zat sing wonten sandinge Gusti Allah. Niku ahli samawat. Tapi bukan berarti Gusti Allah teng langit. Wong sing cedhek karo Gusti Allah. Nikmat kedua, ketiga kula lan panjenengan diabadikan. Iki adalah nikmat yang luar biasa. Niki lek mboten tiyang ahli zikir mukhlishina lahuddin mboten enten sing nyebut-nyebut mboten enten. Kalau orang itu bukan orang ahli zikir, bukan orang alim, belum wafat niku wis ora ana sing zikir. Kaya kula lan panjenengan niku durung wafat wis ora ana sing nyebut-nyebut blas. Nggih, durung wafat niku ora tau zikir, ora tau disebut-sebut. Insyaallah.
Mulane kalau kita lihat para aulia, Saqibul Wali Kutub dan seterusnya niku singen niku wong ini melarat-melarat. Tempatnya di pedalaman seperti daerah Nawawi kita kan pedalaman. Sampai sing melarat niku kados dene orang yang ahli di dalam fikih Abi Ishaq Asy-Syairazi niku dereng nate haji kata tuwfiya di sanes haji Syekh Abu Ishaq Asy-Syairazi tapi lek jelasaken bab haji wis jlentreh nek karuan tapi dereng nate haji krana mboten wonten ragati dateng haji lho haji mau mboten gak ada ragat tapi Masya Allah kabeh wong kampusat internasional menyebutkan Syekh Abu Ishaq Asy-Syairazi niki zikir yang diabadikan tengriku. Makanya orang yang dikhauli atau yang tidak dikhauli niki akan nampak amalnya ketika amal ini ketok dhewe menan. Jadi para santri ini para anak-anak ini pun ngetokaken. Dan sehingga dengan memperlihatkan itu juga akan kelihatan dia itu ahli apa. Dia itu siapa? Ini akan kelihatan dengan santrinya, akan kelihatan dengan anak-anaknya. Niku konangan. Mongko niku Gusti Allah dawuh maka Ibrahim Yahudiyya wala Nasraniyya walakin kana hanifan muslimah. Loh kenapa kok Kanjeng Gusti Allah kok dawuhaken maka Ibrahim Yahudiyan wala Nasraniyyan? Karena Nabi Ibrahim itu punya putra Nabi Ismail, terus punya putra Nabi Ishak. Nabi Ishak punya putra Nabi Yakub. Nabi Yakub itu punya putra Yahudo yang kemudian jadi agama Yahud. Sehingga orang-orang mengatakan krono niki ono sing Yahudi berarti Nabi Ibrahim itu Yahudi. Jadi Nabi Ibrahim itu Yahudi. Terus dari sisi satu mengatakan Nabi Ibrahim itu Nasrani. Kenapa kok Nasrani? Karena tempatnya Nabi Ibrahim itu dan Yerusalem. Itu tempat ibadah wong Nasrani. Tuh, dari sini. Nah, kemudian baru setelahnya punya cucu. Gini ku sing saking Nabi Ismail punya keturunan yang namanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dibuktikan bahwa Nabi Muhammad itu bukan Yahudi dan bukan Nasrani, tapi Hanifah Muslimah. Makanya terus disebut Nabi Ibrahim itu duduk Yahudi, duduk Nasrani, tapi wong Islam. Diketahui sapa anaknya, diketahui sapa santri ini. Dan ini diketahui keturunan ini. Lalu bisa diketahui wah kayak kati dukun wong tuane dukun. Wae wong hafal Quran, wong tuane hafal Quran. Bapak iku wong alim, iku wong bapak wong alim. Iku akan diketahui sapa anak cucune. Semanten ugi ketika tiyang niku dikholi, sapa sing ngekholi?
Ini akan kelihatan. Di statusnya, predikatnya tahu istilah ini sinten yang dikholi niku, kita akan nampak, akan kelihatan sing ngekholi niku golongane sapa. Lha niki lha tadi. Nah, iki boten bisa kula sebutaken panjenengan saged maca dhewe ngoten lho. Yang nuturaken iki sing ngekholi niku para kiai, para wong alim, apa golongane wong awam, apa golongan niki akan tahu, akan melihat. Niki yang mengenalkan di situ. Lah ini gak usah kena ditutupi. Wes, masya Allah. Niki sing kalau kita lihat di dalam alamul bahwa saderenge zikir niku ten alamul arwah sampun wujud tapi min ghairi asbab. Dulu ono wadah. Kalau pengetahuannya Allah niku mulai dari wujud la ta'ayyun. Tapi untuk wujud wis ta'ayyun, wis siji-siji jadi wis nyapa niku cuma yang tahu adalah orang-orang tertentu. Niku ketika wujud wonten alamul arwah. Maka wujude menungso niku wonten 7 martabat. Di menungso niku wujudnya ada 7 martabat. Kula lan panjenengan wonten martabat terakhir niki niku martabat alamul insan. Lah alamul insan niku nopo? Alam yang di situ kumpulan, gabungan, sinergi antaranya jiwa karo raga. Kumpulnya 2 unsur, dari unsur jiwa dan raga ini menjadi alamul insan. Nggih pun ketok ngeten iki alamul insan. Ada telinganya, ada matanya, ada kakinya, ada anu niku alamul insan, tapi hakikatnya enggak ada. Alamul insan itu rupa rangkaian tapi tidak ada. Ana kuping tuminge menungso, irung-irunge menungso, sikil-sikile menungso, tangan-tangane menungso, tapi menungso ni ora ono. Berarti wujudnya hanya ibarat gambaran. Nah, dalam alamul insan ini ketika kita ingin lebih dalam lagi, nah alamul insan ini wong kabeh bodho, wong kabeh ketok pisan. Roh ora mikir kabeh. Baru coba kita lihat alam yang ke-6. Alam yang ke-6, martabat yang ke-6 apa? Martabat yang ke-6 niku alamul ajsam. Awake durung dadi menungso niki rupa jisim. Apa jisim-jisim itu sesuatu yang bisa dibagi niku jenenge jisim. Loh, di dalam alam asam napa kula panjenengan? Nun saya bukan alam asam niku nggih nika kulika mimpain dafik. Welek niku. Makin dafik iku elek. Gilan. Terus jadi 40 dino dadi darah, 40 dino maneh dadi mudghah daging. Maka saudara itu malahna. Duh. Kula lan panjenengan di dalam alamul ajsam itu gak kelihatan gantenge, gak kelihatan ayune, ora kelihatan eleke, ora kelihatan peseke, ora kelihatan apa. Ya gur gilani niku tok. Kene lek kula lan panjenengan gelem berpikir niku masyaallah gilani awake kabeh niku.
iso dadi apik kaya ngeten wong iso seneng mergo ditutupi karo sifat jamali pangeran. Umpama gak ditutupi karo sifat jamali pangeran ya panggah dilani. Sapa gak gelem ngambung? Sapa sing kali gelem? Tapi ketika pangeran ditutupi karo sifat jamal akhirnya malah ketok ganteng, ketok ayu dan seterusnya. Niki martabat yang ke-6. Diteruskan lagi akan lebih dalam. Apa sih absam tersebut? Ngopo jenenge mani, opo jenenge darah niku? Dalam martabat kelima, masuk kelima niku masuk di dalam alamul misal, unsur. Unsur itu nggak kelihatan udah, nggak kelihatan tapi ada. Cuman unsur ini tingkatannya tidak bisa terlihat oleh panca indera, tapi bisa dibuktikan dengan melalui alat yang canggih. Bisa dilihat dengan mikroskop, bisa dilihat dengan laborat. Nah, ini alamul misal. Makanya kalau kita dilihat di laborat itu mengandung tanah, mengandung air. Yo ngandung telo, mari mangan telo, mari mangan gadung, mari mangan nopo, dilihat dalam laborat nampak. Ini mari kena racun atau kopi Josika kelihatan. Tapi dalam mata telanjang tidak, itu di dalam alamul misal. Dalam alamul misal itu pun kabeh sangka unsur tanah. Unsur bukan tanah. Ora tanah diblek-blek mboten, unsur tanah dan air. Mulane inna khalaqnal insana min sulalatin min tin. Saka sulalah unsur. Lek didelok saka unsur niki kula lan panjenengan kabeh sak Indonesia niki dulur. Mulane satu tanah, satu air. Lah kok iso dari tanah? Wong awake mani niku getih niku saka tewel. Saka gabah, saka kangkung. Saka kates. Kates gabah kangkung niku wau saka sari-sari tanah. Bisa dibuktikan kalau di situ bukan dari gabah, unsur gabah, unsuri. Mungkin nyatane gabah ya terus metu maneh. Ampas tuh dipakan lele, dipakan meneh. Dadi lele, terus dadi lele dilepokno meneh juga unsuri mawon. Nah, ini kalau kita lihat dari unsur itu kita dengan sapi, dengan kebu, dengan kambing tunggal bopo, tunggal bopo. Oke, nongko tewel niku sing dadi tewel dadi kita, godhonge dadi wedhus. Pari niku wohe dadi awake, wite dadi kebu. Kita niki tunggal bapak, tunggal mbok, bahkan mengko seenek anu maneh tunggal susun, akhun rodo. Numplane mahram karo sapi niku. Wong mulai lahir dipakani dikai susu sapi. Lah susu sapi ini kan punya anak. Mulane berarti sampeyan niku tunggal susun karo kae dulur. Dia tunggal susu, mahram. Ngono kok ya ora ini. Coba kita pikirkan yang semacam itu. Makanya
Kalau kita lihat dari sini kita gak akan menyakiti kepada siapapun, walaupun binatang apapun jangan disakiti, karena itu merupakan dulur kita. Mulane wong sing kepengin dadi wali niku sing paling penting jaga aja sampai nyakiti nanti makhluk. Wong maneh alamul insan. Kemudian kalau kita masukkan lebih dalam lagi, sebelum kula lan panjenengan dadi unsur itu apa? Nah, ini kalau unsur tadi itu sudah tidak bisa dilihat oleh panca indera, tapi masih ada yang alat untuk melihat, gini ku jenenge laboratorium atau mikroskop. Kalau di dalam al-sadure martabat yang keempat, gini ku alamul arwah. Untuk alamul arwah wis wujud, ya melok-melok, ketok, tapi tidak bisa dilihat dengan mata terlanjang, bisa dilihat oleh basirah, oleh hati yang terbuka, orang yang mukasyafah. Makanya orang yang mukasyafah nang besarnya iso jagongan, iso jagongan, iso ketemu karo mbae, iso ketemu kali kakek-kakek yang mau didhawuhi mbae ngene. Masya Allah, niki orang yang bisa masuk di dalam alamul arwah. Niku tidak hanya nabi kathah niku. Biasa Gus Dur kan ngoten niku. Nah, ketika di dalam alamul arwah ini kita jagongan pembesandingi ora ketok. Seperti yang dalam alamul arwah ketika kita tidur niku masuk di dalam alamul arwah. Mulane kita saged ketemu karo sapa karo bae karo kakek iso mangan enak, tapi wong di sandinge enggak ngrasakno, iso mendengarkan suara yang indah, orang yang di sampingnya enggak mendengar. Bisa melihat hal yang indah, di sandinge ora weruh. Niki wong sing iso masuk di dalam alamul arwah. Mulane Kanjeng Nabi barang pun dawuh ono ngene kok ketok kabeh. Lah isone ketok nang kono lek awake niku wis gak ketok alamul musyahadah. Kalau masih ketok dalam alamul musyahadah, gak akan ketok di dalam alam malakut. Alamul arwah. Cara gampangan ketika panjenengan durung turu ora iso bakal ngipi. Pasti. Lah lek panjenengan sik durung turu ora iso ngipi, lek ora iso ngipi, berarti lek gak turu gak iso melihat hal-hal yang indah. Disyarati kudu turu. Lah wong turu niku dos putih, orang turu niku syarate wis ora ketok wong ayu. Lek sik ana wong ayu kok roh durung turu. Ngoten. Yo ora ro dhuwit. Mulane dhuwite dijoko barang yo ora ro. Lho kok ro berarti durung turu. Ngoten lho. Dirasani nang sandinge ya ora krungu. Mulane ora enek muring-muring gara-gara dirasani kae ini. Dilem ya ora bungah. Turu kok. Niki sing didhawuhna kali Allah di dalam masalah fityah, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda wa rabatna ala qulubihim idqam wa qalu rabbuna rabbus samawati wal ard. Syaratnya fityah apa? Wa tahsabuhum aiqadha wa hum ruku. Ketoke kaya campur awake tapi asline nek menurut awake ketoke melek tapi turu niki.
Niki dalam alam arwah. Nyata Pak, nyata. Dan kabar di dalam alam arwah, kabar di dalam mimpi lebih akurat dibandingkan kabar nyata. Daripada entertainment, daripada media sosial, media elektro dan sebagainya masih akurat nih. Dan itu sudah dijelaskan pula punan ketok. Kowe arep kerangan napa ngising. Lah kok lagi kene ketika isyarah ngising waduh arep kelangan. Niku dijawab punan ketok di dalam alamul arwah. Lho katene tinggal karo bojone niku wis ketok. Napa tayangane pedhot. Lho niku akurat lho Pak. Niku tenan alamul arwah nih. Kita niku saged tapi nggih mboten saged nyetir dalam alam arwah. Umur iso mati gak kira di program. Makanya aku mimpi iki ora iso. Kalau kita malah mengatakan bawalah aku dalam mimpi yang indah. Gak bisa apa ya iso gitu. Yang ketiga martabat wahidiyah. Martabat wahidiyah niku cara gawe barang niku bangun barang niku pun wonten praile. Prail sing kelatiraken tapi delok bahan. Nek wis arwah iku wis wonten bahan. Rada wis wujud. Cuma bahan ini yang bisa melihat hanya orang-orang yang khusus. Padha karo alam unsur wau niku alam lisan ya orang-orang yang khusus kok. Sing duwe laburan. Nah, lek sing alamul arwah laburat gak mampu, harus laburat yang spesialis. Mati. Martabat wahidiyah niku seperti arsitek ngoten niku pun cara gawe rumah niku pun wonten praile iki digawe. Kene iki digawe iki pun wonten ketentuane rumah sakit tempatnya ndek kene terus mari ngoten laborat ndek kene kamar jenazah ndek kene kamar pasien ndek kene pun wonten ketentuan tapi belum ada bahan wis digambar wonten lauh mahfuz. Niki namanya dalam martabat wahidiyah. Ketiga terus martabat yang keenam martabat wahdah. Wahdah niku belum ono rinciane niku Gusti Allah wis seru cara gampangan wis aku arep gawe rumah sakit di kono. Tanah kae tidak gawe rumah sakit, tapi belum ada perailan. Kamar mayat di mana, kamar pasien di mana, laborat di mana belum ada. Ini namanya masih kumpul wahdah. Makhluk tak, makhluk enek. Sing dhisik bakal didadekno sakiyun, sing dhisik didadekno saidun, sing dhisik didadekno wong mursal, sing didadekno wong nakal belum kelihatan. Gusti Allah pun semerep dalam wahdah, berarti wujud siji Gusti Allah. Lah yang terakhir martabat yang pertama wujud la ta'ayyun. Gak ada bentuk. Jadi cara gampangan saya akan bikin rumah sakit. Di mana belum ada. Bentuknya bagaimana gak ada bapak aku di rumah sakit. Ini wujud la ta'ayyun. La ta'ayyun. Lho ngoten kan. Niki Gusti Allah pun ngerti. Nah, untuk martabat yang tiga niki qadim. La ta'ayyun, wahdah dan wahidiyah. Niki qadim, gak ada yang bisa tahu. Malaikat mawon gak bisa. Nah, Kanjeng Nabi mawon sing semer nggih sebatas dalam alamul arwah. Mulane lek ngeten
Kula lan panjenengan iso ibadah, iso salat, iso ngaji niki gur syukurana. Berarti lek ngaji ora ben ngalim ora usah, ben oleh ini ora usah, nyukuri nikmat. Kaul napa kaul barang ben ngene ora usah. Panjenengan kaul krana nyukuri nikmat Gusti Allah. Pelantara dengan mensyukuri nikmat yang berupa napa niku jenenge nyukuri nikmat kepada manusia yang diberi jadikan nikmat oleh Allah kepada kita niku Mbah Hasan Ahmad. Malam yaskurin nas lam yaskuril lah. Para hadirin hadirat ingkang kawula hormati. Pun jam liwat jam 20 wis jam 09.00 liwat. Iki kira kula terusaken nggih panjenengan ngantuk.